Dengan kita meyakini bahwa Allah niku suci, niku kita harus menunjukkan itu dengan qalbi. Napa niku qalbi? Ha? Hati. Nih. Mensucikan Allah dengan hati. Mensucikan Allah dengan lisan. Okay. Makanya jenengan niku memperingati Isra Mi'raj, mengenalkan bahwa Allah niku maha suci dan kita harus mensucikan Allah, caranya dengan sering-sering memperbanyak membaca tasbih. Oke. Niki kadang maca tasbih napa kadang ngobrole? Ngobrole, ngobrol karo sinten? Rencang ngobrol ke nopo? Lato-lato. Nggih. Napa ngobrol ke napa? Hah? Napa? Sok ngobrol mboten? Niki sing bikin ket ngobrol-ngobrol napa? Halo. Hai. Ini kita pun ngantuk apa dereng? Kalau lagi jadi ngantuk bang, kalau perjalanannya jauh, kalau berangkat oh jam 8.30. Saking mereka, Wonosobo. Jadi mereka sampai dari jam 11. Berarti perjalanan 2 jam lebih. Ini kita ngaos ini kok paling boten wonten lima bagian. Ini sak bagian niku setengah jam.